sales aku dalam sampean sales aku gawa wadon lian sales aku sales aku sales aku sales aku pemuda simpang pemuda simpang pemuda simpang pemuda simpang pemuda simpang, pemuda simpang, pemuda simpang, pemuda simpang, pemuda simpang, pemuda simpang, pemuda simpang. Adapi, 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 adapi. Sales Yakul, ayah Zio, ayah Zio, ayah Zio, ayah Zio, ayah Zio, ayah Zio, ayah Zio. Rasanya kuat ningati Nok Santi panas ya Nok Santi kayak kebakar geni Nok Santi Nok Santi wong wadoni rumah Nok Santi selalu disia-sia wadoni jaga selalu dipuja-puja sing duwe wewe kembar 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 mimimo sering ngumpat ngumpat mimimo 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 kang aji aji mi curagan ado sayang kang aji curagan kang aji curagan kang aji curagan kang aji curagan sayang kang aji curagan kaji curagan sayang. Mimeno pita, mimeno pita, kodit. Mimeno pita, mimeno pita, mimeno pita, mimeno pita, mimeno pita, mimeno pita. Ibu Ezia, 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 ibu Ezia. Wewe kembar, wewe kembar, wewe kembar, wewe kembar terus. Ayah Gandhi, ayah Gandhi, ayah Gandhi, ayah Gandhi, ayah Gandhi.
gugun kayak kebakar geni. Kaji juragan sayang, kaji juragan, kaji juragan maning. Kaji juragan sayang, kaji juragan, kaji juragan sayang. Kagak sih kedua putra, kagak nok Lina, nok Wati. Neng Rabu sering umpat umpat. Waris perapatan saya.